Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wonten ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh ingkang sadu sampun misuh poning pamawas dalasan lebeng pitutur ingkang tansah anggung mastuti dhateng bepoyaning kautamen. Panjenenganipun Priagung Pangembating Praja Satenegari ingkang tansah sinuba ing pakurmatan. Sumrambahipun dumateng sedaya para rawuh ingkang satu bagya mulya. Boten katalumpen dumateng panjenenganipun kadang pisan tresna dalasan sedaya pangombyong ing risang pinanganten kakung. Ingkang mijil saking tlatah klelesan Giri Rata Ngemplak Boyolali ingkang tansah kala hormati. Kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sami minangka sumri sarira saking panjenenganipun Sohibul Bait unjih panjenenganipun Bapak Faroki dalasan Ibu Sugiyanti. Kinan kepareng hamba barakan menggah wakasing sedya wigatos sing gati paharagyan ing ari kalenggan ing siang punika. Hana mungta derengipun kangge hampuraken atur sumangga sesarengan kawula dherekaken hangaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Hawit saking keparengipun panjenengan sami dalasan kawula kepareng kempal hamanunggal hangrawuh wontenipun paharagyan walimatul urus kanthi kawontenan rahayu kalis nir ing sambikala. Salajengipun sinau ngajeng kepareng panjenenganipun Bapak Farouk dalasan Ibu kepareng badhe hamba baraken menggah wekasing sedya pigatos sing gati paharagyan ing ari kalenggan ing siang punika. Senadyan to hambuk pilih panjenengan sami sampun hamuningani lumantar serat sedahan menapa dene jawilan. Wonten ingkang dados aturipun panjenenganipun Bapak Farouk dalasan Ibu Sugiyanti ingkang kapisan. Panjenenganipun hangaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Hawit saking keparengipun panjenenganipun sampun kepareng haneteping darmaning tiyang sepuh. Sampun kalampan ngentas pitulus maharagya suta hamiwa siwi. Hanikahaken Atmaja putrinipun ingkang sesalih panjenenganipun Roro Ayu Fairawati ingkang sampun kaijab kabulaken kalem panjenenganipun Bagus Bagas Suraya Aditya. Atmaja kakung panjenenganipun Bapak Suryadi Ibu Harni ingkang pidalem saking tlatah klelesan Giri Rata Ngemplak Boyolali. Dene japing risang pinanganten kekalih sampun katindakaken rikala wawenjang wonten ing wisma paharagyan. Kalajengaken panggihing risang pinanganten kekalih miturut adat widi widana ingkang lumampah wonten ing tlatah Karangmaja Desa Menaran pikantuk donga pangestu saking sedaya para rawuh lampahing ijab kabul dalasan panggihing risang pinanganten kekalih sampun katindakaken kalis nir ing sambikala. Dene atur ingkang kekalih nyenenipun Bapak Paroki dalasan Ibu Sugiyanti mboten katalumpen tansah hangaturaken wilujeng rawuh dumateng sedaya para tamu. Panjenenganipun hanamung saged nyuwun pamunten ingkang ageng mbok bilih anggenipun hanampi karwan panjenengan sami samudayanipun kirang dadosaken rananing penggalih. Panjenenganipun ugi hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng tangga tepalih pamong mitra dalasan kadang muda taruna ingkang sampun kepareng atur pambiyantu panjurung dalasan pamuji ingkang hawujud punapa kemawon ingkang samudayanipun saged handadosaken rancaking pahargyan walimatul urus wonten ing ari kalenggan ing siang punika. Sarehning njenenganipun Bapak Paroki dalasan Ibu mboten saged hangaturaken piwales karo lahir sagedipun hamung memuji. Mugi-mugi sih kadarman tenan sami tansah pikantuk piwales saking jenenganipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sak kalung kathah ugi ingkang matigel-tigel. Para rawuh pahargyan mali matur urus wonten ing ari kalenggan ing siang punika tebih saderengipun sampun karantam wiwit purwa madya ngantos wasananipun
Hananging panjenenganipun Bapak Paroki Lenggono bilih panjenenganipun minangka titah sawantah ingkang tebih saking kasampurnan. Celaipun saking sedaya kathah kekirangan pramila mbok bilih kathah kekiranganipun wiwit anggenipun hanampi karon panjenengan sami, kathah kekiranganipun anggenipun hamapenaken palenggan panjenengan sami. Sombok bilih kepara kathah kekiranganipun anggenipun kadang muda taruna atur pasukatan wonten ngarsa panjenengan sami. Lumantar kawula panjenenganipun Bapak Paroki dalasanipun hanamung saged nyuwun pamunten ingkang ageng. Dinatur ingkang pungkasan wonten ing pahargyan wali matur urus wong ari kalenggan ing siang punika kepareng panjenenganipun Bapak Paroki dalasanipun nyuwun donga pangestu dumateng sedaya para rawuh. Mugi kaaturaken dumateng risang pinanganten kekalih punjih panjenenganipun Roro Ayu Ferawati dalasan panjenenganipun Bagas Surya Aditya. Mugi-mugi risang pinanganten kekalih anggenipun gebyur wonten amadan bebrayan agung saketa tansah hantut runtut hamanggi judu ingkang sejati dalasan sejati ning judu hamanggi pagesangan ingkang salami-lami jumbuh menapa ingkang tansah ginayuh sembodo menapa ingkang tansah sinedya ing pungkasanipun saketa hambabar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Wabilih mekaten lan semanten atur tanggap wacana pambagya saking tiranipun ingkang hamengkugati kawula ing kepar matur nglenggana kathah tur ingkang kirang hanuju prana sombok bilih wonten gonyak Ganyung Wicara ingkang singlar ing reh tata krama basa dan sastra mugi pareng dihagung ing pasom ing wasana sumangga pahargyan wonten ing ari kalenggan ing siang punika kita lajengaken kanthi merunggan suka mangun suka sinambi hangambali atur pasukatan ingkang sampun sumadya dalasan sinambi midhangetaken saha mirsani lelipur kabudayan Jawi campur sari ngantos sak pari purnaning pahargyan ing siang punika. Mekaten semanten wabillahi taufik wal hidayah waridho wal maghfirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.